Salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Diaken Maria Solati saking GKJ Kabluk Semarang, Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabdo Winedar dinten menika Jemuah 21 Agustus 2026. Dasaring sabdo saking 2 Korinta 11 ayat 11. Sabab anggonku martakake Injile Sang Kristus wis tekan ing panggonanmu. Dadine aku ora wedi ngliwati watese wilayahing pagaweanku. Kaya-kaya durung tekan ing panggonanmu. Sabdo winedar menika kanthi irah-irahan ngurmati wates. Samukawis ing gesang kita punika sami winates kawontenanipun. Tegesipun wonten watesipun. Contonipun umuripun manungsa punika wonten watesipun. Tumindaking manungsa ugi dipun watesi dening pranataning negari, dalah pranataning agami. Wilayahing negari, wilayahing kita, ngantos wilayahing dusun mawon wonten watesipun. Wates punika kedah dipun urmati kanthi mangertosi wates-wates ing gesangipun manungsa saged tumindak kanthi prayogi. Nalika Rasul Paulus nindakaken paladosan sesarengan kalian paladosanesipun ugi mangertosi wates-wates. Nalika dados pangen tumrap pasamuan, Rasul Paulus nindakaken paladosan ingkang prayogi. Dadosa rawuh ing satengahing pasamuan utawi ngintun serat ingkang isinipun rupi-rupi piwulang. Kanthi mekaten Rasul Paulus kagungan pangajeng-ajeng. Pasamuan punika saged tuwuh ing kapitadosanipun. Gadhahi katresnan ingkang tulus lan pangajeng-ajenging ing Sang Kristus Yesus. Ananging ing paladosan punika wonten tiang-tiang ingkang nglawan Rasul Paulus lan gadah pamawas awon bab punapa ingkang dipuntindakaken dening Rasul Paulus. Ing seratipun Rasul Paulus nandhesaken bilih piyambakipun mangertos punapa ingkang kedah dipuntindakaken lan boten. Ateges Rasul Paulus punika mangertos watesipun tumindakipun Rasul Paulus mangertos bilih paladosanipun punika namung kagem kaluhuraning asmanipun Gusti. Kathah prakawis ing gesang punika dadosa wonten ing brayat pasamuan utawi ing masyarakat ingkang underanipun amargi manungsa boten ngurmati wates. Tiang ingkang boten ngurmati wates badhe tumindak boten prayogi lan damel risah ing sesambetan kalian tiang sanes. Sae punika wonten ing brayat, wonten ing pasamuan punapa dene wonten ing masyarakat. Saestu prayogi menawi kita tansah migatosaken lan ngurmati wates-wates ingkang wonten. Sinau saking Rasul Paulus, sumangga kita sami ngendhaleni diri, tansah tumindak kanthi ngurmati wates-wates ing gesang. Mekaten sabdanipun Gusti, berkah dalem. Amin.